Pun sakniki kula nerangno hisab ya. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran munir. Terus ngeten nggih kalau dalam fikih Syafi'iyah, nggih fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab. Asal hisab itu qot'i dan dikonsensus. Nggih, qot'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren jangan menolak hisab keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. Huwallazi ja'ala syamsa diya'au wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau 1-2 orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qot'i. Makanya kayak kasus Syawal kemarin, andai kan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh. Mergo kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ru'yah lah aku wani bodoh. Mergo 2 derajat ae mutafaq alaihi iso diru'yah apa meneh sudah 3 napa derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh ndak. Tapi kalau seperti yang 1 Syawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang yang kadang itu anti hisab. Padahal hisab disebut Quran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Memang Nabi ngendikan sumulir ru'yati wa aftilur ru'yati. Ya ru'yah itu penting, itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab. Yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet sampai ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah kalau Muhammadiyah hisab. Sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut Muhammadiyah gak kunut. Kula sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu tidak kunut. Apa Imam Syafi'i Rais Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Jadi kalau saya ditanya, Gus, jenengan hisab apa ru'yah? Ya saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab timbang ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah timbang hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Tidak ada di tradisi orang alim tidak gitu. Hisab itu ya ilmunya pangeran. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab itu kita. Orang tahu semua ahli hisab itu Kiai Turehan. Sekarang Jombang Kiai ini itu ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus itu yang punya Kiai Turehan itu masih penambah sama saya. Kalau kita anti hisab itu anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memang yang bisa hisab itu siapa? Kita kan punya pakar hisab banyak. Karena anti hisab ya obongi ngono kalender. Ya biasa saja. Nah, lalu ada masalah itu ketika hisab beda dengan ru'yah. Lah itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Syawal kemarin, saya pas 5:30 orang-orang tanya, Gus nanti tarawih ada? Enggak. Gak ngenteni pengumuman perintah, gak wong alim ngenteni pemerintah ngenya wong ngono. Aneh-aneh ngono. Engko nak Luqman Hakim muni ora bodoh, tak tilpune. Ya karena tadi kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andekan enggak ada ru'yah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus. Sampean baca di Anatut Thalibin yang di bab waya sebutu apa Syawal itu yang Syawal atau Ramadan biru yati hilal itu di situ dijelaskan ketika ada khilafnya ru'yah sama napa hisab. Lah ini kan sudah jelas. Ini wa ja'ala fiha siraja wa qamaram. Jadi wallazi ja'ala fis sama burujan. Bulan itu ada burutnya. Sehingga dengan burut ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung lama gerhana berapa menit, yang gerhana di sisi mana. Misalnya gerhana di sisi selatan. Lama gerhana sekian menit, dimulai 8-15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso kok ngitung dina ora mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah?
Nyatane sore diumumno, "Cung, kok gerhana bulan kok do salat ya?" "Mbah, jarang ru'yah kok ndak gitu." Ayo, nak do ngumumno ngenteni ru'yah apa sudah diumumkan dulu? Diumumkan. Engko nek gerhana tenan terus do salat gitu. Percaya hisab dulu apa ru'yah dulu? Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten agar ape kiamat nggih sik ngeten-ngeten mawon. Jelas nasi huwallazi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila iku li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Saya pernah ditanya orang, "Lu jenengan kok ngotot gitu, Gus?" Saya ini orang hafal Quran, saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah, tidak usah dilawan. Loh, soal yang hisab keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan begini, itu lucu deh ya. Ada dokter, kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Kalau orang tuh bisa salah, namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah, namanya orang gitu. Tapi kamu jangan anti saya karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 0, sekian persennya tetap ada. Bawa pas ngantuk, buang lamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan, bukan saya terus tidak pernah salah ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampai ingin benar saja potensinya salah. Nah itu kan. Lah itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 0, sekian ngitung hilal ibu rucing ini pas bojone ngamuk atau pas tagihan BPKB kan terus blobor toh garapane terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian kayak kemarin 1 Syawal kemarin. Itu kan semua kalender bilang 3 derajat. Wah, itu kalau seperti itu mesti setelah istimewa sudah tinggi sekali. Orang usah ngenteni apa? Ru'ya. Ya tapi ya karena kita percaya ru'ya ngenteni pengumuman ru'ya. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nek wong alim mesti maca guyu. Saksi barang kok repot. Mulane anak-anak tanya saya, "Gus nanti tarawih ndak?" Aneh-aneh. Tapi kan pemerintah gak umumno wis bodoh aku sing nanggung. Wah, ada. Paham nggih? Aja geman anti ilmu sing disebut Quran. Itu disebut li ta'lamu adadas sinina. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan, ikmal itu juga masih repot. Nggih to, sampean saiki pikir. Ngendikane Nabi kan jika terjadi fa'in humma alikum fa'akmilu iddata Sa'ban salasina yauman. Jika terjadi enggak jelas, humma itu enggak jelas, nah karena mendung tak karena apa, maka Sa'ban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kok anak Sabandia. Misalnya dia ngitung tanggal si Sa'ban Ahad, NU Senin. Buareng jare NU nak mamang ku ikmal tapi jare sing ngitung Ahad wis ikmal lho ngaku ngitunge. Paham dulu. Lah iya tuh. Mulane tau mikir to, kula sing ulama sing wis mikir suwi kok mbok bantah. Ya misalnya Naksabandia sing sering awal kan Naksabandia Sumatera nggih. Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dekne ngitunge siji Saban niku Ahad. Kowe ngitunge Senin. Terus bareng mamang, wis nek mamang wis ikmal. Genepi 30. Jare sing ngitung Ahad. Mun genep bah. Padahal kadang kacek rong dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu fa'in huma alaikum faqdurulah, bukan fa'akmilu tapi faqduru. Lah kira-kira dhewe, artine kira-kira dhewe nak sing mulai Ahad ya sing penting ikmale kok Ahad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Tapi sementing ojo anti hisab. Wong hisab dibakas Quran. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kala urjunil qadim. Ukuran tanggal 1 pokoke bulan wis melengkung koyo pelapah kurma.
Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung fi nazaril aini. Terus ulama eno darani yo melengkung fi nazaril aini ngenteni ru'ya. Sitok darani ora pokoke anggere ngliwati ufuk ya tanggal siji. Lah masalahe Qur'ane ya ora nerangno. Kal urjunil qadim fi nazaril aini apa hakikatan. Lho kok gak tau mikir tok kono to. Mau pah-poh. Engko anggere dibantah. Nek sinaumu wis suwi kaya aku bantahlah, nek ora semeneng ae. Sementing ojo anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU Muhammadiyah. Ulama ora di urusan mbek niku. Ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kuno tu madzhab Imam Syafi'i, ora kuno madzhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kuno tu madzhab NU. NU di madzhab iku kapan wong? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Mbah Sim lo takoki. Sampeyan wali takoki. Mbah jenengan Syafi'i napa NU? Amune Syafi'iyah. Ha kira-kira Mbah Sim takoki, Mbah jenengan NU napa mazhab Syafi'i? Amune piye jawabe? Syafi'iyah mesti. Ya to ora? Lho gak kira-kira. Aneh-aneh. Dadi paham gila niki iki kitab Jalalain kitabe santri. Iki bakas Komar iku mana cile iki. Nek iki dadi iki, nek iki dadi iki. Mulane jam iku ana khatul istiwa. Mergo padha karo Mekah diliwati katulis istiwa. Iku ya iso diitung ya marasdil kiblat misale Februari tanggal piro matahari tepat di atas Ka'bah. Terus semua sinar ngarah ke Ka'bah. Semua bayangan ya iso diitung. Iku hisab taruyah. Hisab iso diitung mergo urdul balate Mekah iku sakmene. Indonesia sakmene. Pas dino iki pas matahari tepat di atas Ka'bah jam sakmene. Lama tepat di atas Ka'bah sekian menit. Iso diitung. Kemudian ke anti hisab plus mergo ra iso hisab. Lha iku perkarane ujung-ujunge Anas ada umat itu angger gak iso terus ora seneng. Ya angger gak iso ora seneng. Iki kula suwun iki ngaji sing fair gitu terus aja geman anti ilmu. Kowe ra iso lah kudu seneng. Ru'yah ya seneng, hisab seneng. Ya ini ilmu. Kula lah yang nganti sakniki ya ora seneng hisab. Tapi kula saged, mau enak hitung-hitungan pokoknya saged. Nggih mboten ahli tapi saged. Ojo terus blas niku musibah nggih bangsa blas niku musibah. Saman bacakan, saya bacakan ayat. Inna iddatash syuhuri inda waisna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dadi pancen Allah wis mutusno angger ijek Komariah iku kisaran bulane nggih pinten? 12 bulan. Samsiah 12 bulan. Tapi Allah ngendikan wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina wasdadu tis'a. Dadi angger samsiah iku 100 tahun, iku Komariae 100 tahun 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 309 tahun. Pokoknya setiap 100 tahun iku Komariah nyalip 3 tahun. Karena tiap setahun kan rata-rata nyalip pinten? 10 hari ya? Apa 11? 11 ya? 11 apa 10? 11 ya kira-kira 11. Iki rungokno mos kowe ora paham hisab lah kudu siap krungu. Bener anti ilmu, kula nu wedi nek ilmu iki dibakas Quran Mas. Kula nu fanatik ilmu dibakas Quran nggih kula bakas. Etung saiki. Komariah iku nyelip napa? Samsiah iku tiap setahun pinten? 11 hari. Berarti tiap 100 tahun niku kira-kira pinten? 3 tahun. Mergo 11 hari kali 100. Niku kena pinten? 1100. Lah 1100 anggap ae tiap setahun kan 360 kan kira-kira 3 tahun kan? Paham ya? Lho nggih, nek 1000 lebih kan 3 tahun. Lah malah disebut wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina. Tapi wasdadu tis'an iki Komariah. Tis'an Komariah. Jadi Ashabul Kahfi turu 300 tahun Samsiah utawa 309 tahun Komariah. Paham ya? Ngono kok ora ero. Terus wong dijak anti hisab. Ya ajur-ajuran ku ilmune pangeran jembuk anteni. Nek ora iso ya ora iso, tapi ya ora usah ajur, wis biasa ae. Kula ya ora iso sugih kok sampeyan, tapi ora usah anti wong sugih biasa ae. Paham nggih? Dados niki penting kula aturaken ben wong Islam ku aja dikulinakno anti ilmu.
GPS yang dilakoni pesawat nganggo lapan itu kan ono GPS. Liru teng hisab nggih wonten, mergo iso diitung garis lintangi Jakarta itu sekian, pas Bandara Soekarno-Hatta sekian. Dadi pesawat kudu ning bujur sekian. Iso diitung niku wong roh kabeh, wong ahli hisab ngerti. Zaman ono teknologi ngerti GPS. Mulane wong Mekah, wong Indonesia lagi saged ngitung ya Umar Rasdil apa? Kiblat. Paham mergo niku wae. Lah, berarti kan tiap Komariah ku nyelip Samsia. Setiap 100 tahun 3 tahun. Nak 300 tahun berarti 9 tahun. Mulane kula nate dikonco ya rada gendeng kan. Wong pinter rada gendeng. Ya rada stres, wong pinter rata-rata rada weng. Nate marani kula ya rada kurang ajar iki lucu. Gus, ayo do gawe kalender nganti kiamat, Gus. Batu Rehan gawe ku mau 10 tahun ke depan. Awak dhewe do gawe nganti apa? Kiamat. Kula niki resah, Gus. Resah piye? Khawatir saya ini ndak kiamat-kiamat, Gus. Jare dekne wong edan to. Ya edan ilmu maksud. Ini kalau enggak kiamat-kiamat, Gus, suatu saat tahun Hijriah itu jumlahnya lebih banyak ketimbang tahun Miladiyah, tahun Samsiah. Lah engko nak nyelip suwe-suwe wong nyongkone Nabi Muhammad mek Nabi saya tuwa Nabi Muhammad. Waduh. Pikiran kok nganti ngono. Ya mungkin ini kalau enggak kiamat-kiamat nanti itu tanggalan Komariah itu nyelip Samsiah. Dadi suwe-suwe wong nyejarane hijrah Nabi Muhammad iku taune luwih tuwa tinimbang taune Yesus. Suwe-suwe wong darani. Dadi dekne kuwatir jare nak kiamat iki nganti suwi Gus iki bahaya iki kok tahun. Jare bahaya perkarane kok Komariah nyelip. Wah iso mbok hitung kan nak tiap setahun wae nyelip, tiap 100 tahun kan nyelip 3 tahun. Berarti tiap 1000 pinten? 3 kali 10. 30 kan? Tiap 1000 tahun nyalip 30. Itu disebut lasyamsu yambaghilaha antudrikal qamar. Selawase srengenge ora iso nyelip per bulan. Mesti hitungane cepet bulan. Lha wong ilmu diterangno Quran aku mbok kon nanti. Ya aku ora gelem. Mesti aku jejak goblok. Sing goblok yo sing ngejak wae aku jejak. Nah, makanya cara sampai ini kiamat masih lama apa enggak? Ini kalau masih lama kita harus bikin falak tadi supaya orang tahu bahwa Nabi Muhammad lebih terakhir timbang Nabi Isa. Logikanya gampang, misalnya sampai ahli hisab tak wari logikanya. Tanggalan bulan kan sering 29 selesai, tapi nggak bisa 31. Tanggalan umum bisa 31, paham ya? Nah, artinya kan pas kene wis selesai 29, kono 31 wis terpaut 2 hari. Padahal kene 29 sering. Berarti kan nyelip terus loh. Lah kira-kira setahun ini nyelip pinten 11 apa? Hari. Kalau 11 kali 10 kan sudah 1000 lebih kan? Nah berarti setiap padahal 1 tahun 360 hari. Kamane setiap 100 tahun pinten? 3 tahun. Itu disebut walabithu fi kahfihim salatamiatin sinina wasdadu napa? Tis'a. Paham gila niki diterangno maksudnya bulan niku ngene-ngene terus kula suwun nggih biasa mawon. Aja takono khilaf. Ada yang bilang ru'yah, ada yang bilang hisab. Niku aneh cara kula bahasa ngene bener nggih hisab ya ilmune pangeran, ru'yah ya ilmune pangeran. Lah nek kita salah iku salah personal karena kita ngitung hisab kebetulan. Salah kita yang salah karena 1-2 orang. Blobor. Ya mau pas ngitung jeblit sentak bojo wae tagihan utang. Bariku kakean kafein ngopi ya, akhirnya ngitungin gloyor. Titik ditulis koma, koma ditulis napa? Titik. Nambahin 0 pisan nak wis kakuati to. Nah, akhirnya keliru kan. Makanya dari Imam Subki, hisab yang bisa dipercaya itu yang konsensus, ahlinya sepakat. Kayak kemarin 1 Syawal itu saya melihat kalender Sidogiri, Pondok Sarang, Pondok Kudus, habis itu yang milik Muhammadiyah, milik LDII. Kulo gak ada kalender kuwatah. Bahkan sing kula ora duwe iku kalender An-Nadzir. Andaikan ada yang jual juga saya beli. Kalau An-Nadzir punya saya, Aboge punya saya. Haji Soko punya, nggo hitung-hitungan nebak nasib. Punya semua. Saya senang ilmunya saja. Saya mulai kalender Haji Soko, Aboge punya. Nggih seneng mawon. Nggih seneng ilmu mawon. Saya tidak punya kepentingan Bapak. Orang tak go dukun. Nggih pokoke ngerti ya. Saya yang belum punya itu kalender An-Nadzir. Kalau ada yang jual atau ada yang punya bisa difotokopi saya punya. Ya saya senang ilmunya saja.
Supaya nanti saya tahu yang konsensus mana. Ternyata kemarin yang 1 Syawal itu konsensus betul. Mulai kalender pondok-pondok besar semuanya bilang sudah istimewa, sudah 3 apa? 3 derajat. Nah kalau seperti itu ya kita harus sepakat 1 Syawal ya kemarin bodoh. Ora usah ngenteni pengumuman apa? Pemerintah. Kalau nu menangi kita Rehan, kalau nanti tanya jawab sama Batu Rehan itu pernah mbah sama saya. Kalau mbah kula putus. Dulu kalender beliau itu gak ada tulisannya sebaiknya menunggu pemerintah. Gak ada. Tak tanya. Mbah, tapi kata kiai-kiai fikih itu harus nunggu pemerintah karena waliul amri. Aku jeling jawabane. Lah kita pe digo apa nak ngenteni negara barang. Wis wani dadi wong alim nganggo kitab, wong alim nganggo negara. Beliau sepuh sekali, saya masih umur muda, masih umur 18 mungkin pas itu. Beliau sudah sepuh sekali. Wis wani dadi wong alim ku yo kudu nganggo kitab, kok ngenteni negara. Aduh. Sesuai kula bantah. Kalau tadi kan matur sebaiknya, mboten wajib. Sesuai tanya dia. Kalau dikenangan sama beliau, ya hanya sekali itu saya suan. Kue sopo aja. Kalau putune Mbah Hafsah. Karena saya tahu nama pengapesan beliau itu Mbah Hafsah itu buyut saya, itu seniornya beliau. Masa ojongke putuku terus dirangkul. Jadi kalau nanti bantah perkara ini. Ya itu tadi. Sebenarnya ilmu itu kan bisa dihitung. Karena Allah bikin ini semua teratur li ta'lamu adadasinina wal hisab. Bisa dihitung. Lho soal kita salah itu kitanya yang salah, bukan srengenge sing rubah. Aja kok bareng hisabe salah terus apa srengenge wis rubah. Kok hitungan itu wah, kok malah nyalahno napa? Srengenge. Bareng dihitung keliru. Wah apa srengenge sing rubah? Iki wae konjungsi kok ora konjungsi. Jebule blebor napa? Nah, makanya dibutuhkan ijma atau konsensus. Seperti kemarin loh, 1 Syawal kemarin. Nah sekarang ini beda lagi. 1 Zulhijjah. Itu dulu di Mekah rame ya. Peristiwanya Batu Rehan itu rame sekali. Penggemar beliau itu wukufnya tidak sama dengan orang-orang. Karena menurut beliau yang kata orang banyak tanggal 9, menurut beliau masih tanggal 8. Terpaut apa? Sehari. Sehingga ketika wukuf di Arafah, umat beliau itu tidak wukuf. Setelah wukuf selesai ada sekelompok wukuf diusiri mbek polisi, ruh iki entek Arafah itu. Dadi cara kalender tertentu Arafah ijek, cara kalender tertentu wis keliwaan. Ya kayak ini kan Arafahnya kan berarti kenanya apa kita Rebo kan? Ya. Ada yang bilang Selasa. Bayangkan kena kaji ora mriyang 400 juta, 40 juta cai. Cara kula kaji saiki, ya wukuf ping pindho. Nak takoki pangeran, kenapa hak wukuf 2 kali? Cari aman Gusti. 40 yuta ya. Nak Idul Fitri kan paling poso sedina iki. 40 yuta ya kaji. Lho kula gek nane kaji suwangu kathah, termasuk bayangno niku. Sampai kula tanya ulama Mekah. Pemerintah kan mutusno pas kula haji gek nane wukuf dinten napa? Kemis nek mboten salah nggih kemis menawi. Nggih kemis kula cek eling, wukuf niku kemis. Wong kala tawaf ifadah Jumat. Tak takokno. Pemerintah wukuf kemis. Tak takokno ulama sing alim-alim. Kaifa indakum halil an Naam saiki arep. Tak takokno ahli hisab. Wah berarti konsensus. Kemis Gusti mantep nih kaulan wahidan ta berarti. Enak wong ora ngalim ku anut. Mulan kula dadi wong alim mesti tersiksa. Waduh ndak repot dadi wong alim dadi wong bodoh ra penak terus wukuf bar. Kadang nyesal kalau dadi wong alim ndak repot. Jadi itu mungkin. Lah Allah ora bakal nyalahno. Jare Imam Nawawi ngarang teng Majmu', nak wukuf salah Arafah itu tetep sah. Perkarane la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Dewe Imam Nawawi ini pegang. Jadi misalnya sekarang yang wukuf kok versinya beda, itu cara Imam Nawawi semuanya sah. Alasannya memang tebak-tebakan wis sunahe pangeran. Pangeran jan seneng, godho manusa iku seneng jare Imam Nawawi ini. Lah kok mboten sebut ini sampean tak warai carane ngaji fikih sing alim ya. Kanjeng Nabi wis dari awal ngendikan la tasumu yaumas syak, kowe aja gemang poso dina syak. Lho Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran wae darani ana dina syak. Dina syak ku tanggal 30. Nak Sakban wis tanggal 29 nggih, eling-eling nggih. Nak Sakban wis tanggal 29 kan kemungkinannya itu 29 habis. Berarti 30 enggak ada tanggal 1 Ramadan. Paham ya? Berarti Sakban hanya 29 hari. Atau kemungkinannya Sakban 30 hari berarti besok masih Sakban. Terus kata Nabi, kamu jangan puasa hari
sak. Lah ya artine sak maknane mamang. Artine Rasulullah darani nak ngono iku dina mamang, ya pantese wong encen mamang. Wong pancen tanggal nek wis 29 kemungkinan sesuk tanggal 1 ya mungkin, sesuk 30. Nabi nyebut ngono iku yaumus. Dadi artine Allah wis gawe sak tu ben seru wong ben ditebak-tebakan. Mulane dari Imam Nawawi, lah ada orang mbok sahno terus wajib qodho. Padahal la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Lu tahun ngarep kan ya kemungkinan nodo perbedaan lagi kan. Ke qodho neh. Jarimu. Saiki beda. Wah, qodho tahun ngarep ngenteni Arafah sing kaulan wahidan sing gak ono khilaf. Jebule pas qodho ono khilaf meneh. Jajal jok sampean do dewasa ini sudah tua-tua ngeten iki. Jok krungu Naksabandiyah tahu bodoh gak? Tahu podo gak BNO mbek negara? Gak tahu kan? Nyelip rong dino senengane iku. Abe An-Nadir. An-Nadir yo nyelip biasanya. Mereka fastabiqul khairat dalile. Kalau bisa lebih cepat kenapa terlambat? Nyelip terus nyelip gak tanggung-tanggung. 2 hari. Piye ge jajal? Tapi kula roh hisabe mereka iku abugi, macam-macam hisab mereka. Ya kula iki sinau, iki seneng mawon, itu ilmu, iku kaulane pangeran. Kepengin cepet-cepetan poso, ya wis ora apa-apa. Wis ben, sono sing kepengin cepet-cepetan bodoh ya ben. Kene iki sanut konsensus. Makanya saya seneng ada kemenang. Artinya ada konsensus lah. Ya ada debat macam lah seru wis konsensus. Nah berhubung yang orang banyak itu yang dikemenak, kita ikut kemenak karena orang banyak. Bukan karena kita takut orang banyak itu lebih aman karena pikirannya orang banyak. Mungkin yang satu salah, satu benar, satu salah, satu benar. Makanya jamaah itu kalau orang 40 pasti diterima Allah karena ndak layak lu minhum min waliyin. Pasti di antara mereka ada yang wali. Mosok 40 wong keliru kabeh. Mesti ana sing bener. Lah sing bener iki sing dipirsani Allah nyafaati sing ora bener. Tapi nek kowe salat dhewean sekali salah kan salah. Tapi misalnya ke salah, wong 40 diimami Syekh Abdul Qadir Jilani, salah kabeh. Malaikat sungkan imame, waduh, tapi ketuane iku, sungkan. Utawa makmume ana sing wali. Ape ra disano jamaah lho, mau sing muni makmuman iku wali. Usolli fardhul maghribi, makmuman, misalnya imame keliru lah. Tapi sing menyatakan dadi makmum iku wali. Akhirnya ape ra disano mbek malaikate kan sungkan. Wah, ngregani makmume kan? Makanya itu disunatkan jamaah termasuk itu biar yang tidak sah disafaati yang sah. Karena konsensus lagi-lagi karena apa? Makanya alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu tuh harus ikut orang banyak. Sekali kamu berpikir sendiri, merasa benar sendiri, kamu masuk apa? Neraka. Makanya kulo seneng sekarang kalender itu dijual. Kulo seneng. Dengan dijual maka konsensus. Orang akan baca. Kalau yang salah langsung dikoreksi. Tapi kalau nggak dijual, orang kan merasa benar apa? Sendiri. Makanya senang saya ini Kemenak sekarang kan nantang semua pakar hisab, pakar astronomi supaya mengajukan proposal metodologinya. Bisa diuji enggak secara ilmiah, misalnya An-Nadir atau Naksabandiyah Sumatera, tapi kalau Naksabandiyah sini ya biasa. Supaya bisa diuji ilmunya, metodenya itu apa yang dipakai. Kalau kita kan jelas misalnya pakai kabisa basito, kalau bisa dibagi sekian kan ada aturannya itu. Aku ora ro aturane, ora ro hisab ngerti-ngerti gayane kok wong alim. Dualil sumu li ru'yati wa aftilu ru'yati fa in hum ma'alikum fa akmilu iddata saban salasina yauman. Lha ikmal salasina yauman nak awale sitok Ahad sitok Senin ikmale cepet sing Ahad. Nggih mboten? Paham ya? Wong awale saban wis beda diikmale kok. Makanya hadis itu dijelaskan hadis lain fakdurullah nak sing awale Ahad ya ikmale sangka Ahad, nak sing sangka Senin ikmale Senin. Paham gitu? Terus kula suwun niki senajan tembuh sampean cocok ra cocok tak terangno mesti iki bakasane Quran tabarakalladzi ja'ala fis samai burujan. Buruj iku jumlahe 12. Iki ngene-ngene terus wa ja'ala fiha sirajau wa qamaram munira. Terus kula suwun sanget nggih pokoke nek ilmu iso ora iso nak dibahas Quran nggih seneng. Kula riyen nyuwun sewu, kula riyen nggih jangkal. Waluton nggih jangkal. Mosok ana wong seneng sak jenis. Wong ana wong wedok ya menarik kok ana wong seneng jenis. Kula riyen nggih jangkal. Tapi kula pikiran kula iki iman, angger Quran bakas mesti masalah serius. Ternyata betul.
Sekarang banyak di Amerika, di Belanda orang nuntut kawin apa sejenis. Jadi pikiran saya sederhana. Mungkin fenomena yang dibahas Quran bagi Anda itu absurd aneh. Mosok wong kok seneng napa sejenis. Atatu narrijala syahwatam min dunin nisa. Bagaimana mungkin gue syahwat mbek padha lanange. Dulu saya percaya saja. Sekarang sedekahul azim ternyata itu fenomena betul, tidak hanya Nabi Nuh. Sekarang malah lebih fatal. Sudah kawin sak jenis nuntut dilegalkan negara. Wong salah-salah dhewe negara kon ngakoni ya sarap to. Nak salah dhewe ae ora usah nuntut. Lah negarane yo edan pisan. Nglegal lho negara itu milik orang banyak kok diresmekno nglegal barang sing salah kan lucu. Harusnya kan abstain to gak melok-melok kan kok malah. Jadi lucu kan sing dibuju wedok-wedok sing normal-normal nglegalno sing gak normal. Ya mergo Quran bakas meskipun sampean ra cocok ngger Quran bakas itu pasti jadi fenomena. Begitu juga hisab. Quran itu bakas hisab. Sekarang sak dunya lagi geger hisab. Perkarane Arafah sing kaji. Nah sing ra kaji kok sampean kan aman. Sing ngrasah apane wong ora kaji. Jadi kula riyen kaji ku takok, tapi sampean anut kula resiko. Kula takok tenan. Kalender Mekah Arafah Kemis. Takok wong alim-alim Mekah. Indakum hadi yaum Arafah? Naam. Takok nang Madinah. Jebule kabeh wong alim konsensus Arafah ya wis. Wis Arafah kaulan wahidan sewenang. Lha kula wen wasaji kaulan. Padahal kula wis niat balelo, enak nganti khilaf 50-50. Pi Arafah ping pindho. Wis ape wis sangu dhuwit kula, gak apa-apa. Arafah pindho. Takoki pangeran cari aman Gusti. Wis cara kaidah fikih al-khuruj minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu kesunnatan. Jadi kalau bisa melakukan dua imam, lakukan semua. Nak menawa bener sing siji. Jadi al-khuruj minal khilaf napa? Mustahab. Paham ya, dadi kula suwun iki biasa mawon nggih. Misale supaya anut sing wong akeh lah. Misale saiki Arafah cara Arab Saudi ku ya wis anut. Sampeyan ra kaji wae kok repot. Wa huwa ta'ala ku alladzi dza'ala ingkang gawe sapa ladi alaila ing bengi wan nahara lan rino digawe khilfatan ing gonta-ganti. Maksudnya sebagai pengganti. Dadi angger digawe rino ya gantine bengi, digawe bengi ya gantine rino. Yakhlufu tegese ganti apa kulun saben-saben suci minhuma sange lelan nahar ala khara sing liya. Maksudnya ganti ora kok bulan langite digenti mboten timan kedhe wong aroda kang ngarepno sapa man ayat zakara ento eling sapa man bitasdid lan tasdid wa takhfil lan takhfil ayat qura ayat zakara kama taqaddam. Kaya barang saya dhisik. Genteni mak ing perkara fatang ngepot apa mahu ing man fi ahadi mak ing dalem salah sine bengi lan rino min khairin sing kaapian. Misale rino apa sedekah gak sida ya genti sedekah bengi, nek bengi kepen sedekah sida ya genti rino. Fayaf'aluhu mongko nglakoni sapa wong hu ing sedekah utawa hu ing amal apik fil akhir ing dalem sing liya. Kula niki nate nglakoni niki bola-balik niru Sayyidina Ali. Pokoke sampean tak ijazah iku kudu tahu, sak urip-urip kudu tahu. Nek takoki pangeran pokoke wis tahu nggih, pokoke wis napa? Tahu. Sayyidina Ali nek dhuwit ku 4. Dadi misale di dhuwit 100.000 dibagi 20.000. Paham kan ya dibagi pinten? 20.000. Nah 1 juta dibagi 4. Mun kula menate nglampahi. Di dhuwit 200.000 sing 50.000 tak kekno wong jahron. Wis berarti sitok nglakoni sedekah alaniyah. Terus sing 50.000 tak kekno sirron. Berarti wis 100 alaniyatan mbek sirron. Sing sitok lailan, sing sitok naharon. Kau Sayyidina Ali nu wajar wong riyen nu merhatekno Quran sampai ngoten. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirra wa alaniyah. Jadi Sayyidina Ali ku anggere ape sedekah ku ngitung. Aku gak bengi wis sedekah. Wis berarti lailan wis. Yunfikuna amwalahum bil-laili tapi rono durung wan nahari. Engko sirron. Bariku alaniyah. Jadi Sayyidina Ali ku duwe adat nek ndek dhuwit ku 4. Jadi mergo Quran nerangno nggih ngoten, intubtus shadaqati fani emmahi ke sedekah mbok ketokno ya apik. Wa intukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Lane kadang sedekah ya kadang-kadang ketokno wong. Wis kowe wedi riya Allah, piye-piye ku dawuhe pangeran. Kowe wedi riya berarti kowe wedi setan. Paham nggih? Pokoke wedi riya Allah sekali-kali sedekah ketokno. Mergo piye wae dawuhe pangeran tubtus sedekah diketokno. Paham nggih lah, dadi rino ya tahu, bengi ya tahu, sirron nggih tahu, jahron nggih tahu. Dadi kula mun nate nglampahi. Pokoke pisan-pisan nate dilampahi. Misale di dhuwit 200.000 dibagi 50.000 sirron, 50.000 jahron, 50.000 lailan, 50.000 naharon. Paham nggih? Misale sing ra di dhuwit akeh ya misale 10.000. Nak 1.000 aja bagi papat cah 250 jadi.
Sing dikai tersinggung maksudnya wah kok bangune kayak cah paut tapi ya gitu. Lah anak saya dibagi papa tak 250 rupiah. Sing mbok ana wong tuwa kok cah paut kan tersinggung kan ora niat. Paham ya, dadi niki cerita mawon. Dadi wong dhisik ku nak rino ra sida ngamal digenti bengi. Nak bengi ra sida ngamal digenti rino. Manane dadi genti ku piye? Tegese genteni perkara fata kang pot apa ma atau kang kliwat apa ma ing ma fi ahadima ndal jene laili lan nahar. Min khairin saking apik. Nak ora dilakoni fayaf Allahu mongko nglakoni sapa wong hu ing khair fil akhir ing dalem sing liya. Dadi wong dhisik anggere nglakoni apik gagal ning rino dilakoni bengi. Ora kok wah sudah kelewat, momentumnya sudah kelewat. Momentum diasem ora ana ngamal apik kok ana momentum. Oh saiki wong aneh-aneh bahasane. Momentumnya sudah apa? Kelewat ngamal apik kok butuh apa? Banggune malaikat wis gak nyatet tapi ana kelewat bareng. Ngamal apik yo ngamal apik aneh ana malaikat kok ketinggalan apa? Momentum. Jadi nak ape sedekah rino ora ketemu wonge eling-eling engko bengi. Ojo kok terus wes kliwat berarti ra rezeki deh terus ra sida. Kriminal iku niat apik kok dibatalno. Niat apik ono fi khairin eling-eling. Liman arada ayyadzakara bitasdid wa takhfif kama taqaddama. Ma ing perkara fata kang pot apa mahu ing wong ahadima ing dalam sasine laili lan nahar min khairin sing apik fa yaf'alahu mongko nglakoni sapa wa khair fil akhir ing dalam sing liya. Au arada utawa ngarepno sapa wong syukuran ing syukur. Syukuran tegese syukur. Dadi misale rino wangel syukur mergo wae kemrungsung kok bengi baratus syukur. Rino mbek bojo kudu ngamuk kok anggar baratus wis ora ngamuk. Nyatane wong sing kereng ya anake akeh. Ya macam-macam dadi syukur di bojo pedak bengi nak rino tukaran. Mulane Kanjeng Nabi anggere ana sahabat tukaran mbek bojone lapor, engko aku melok-melok kok kowe bengi kelon nah repot jare Nabi. Nggih bahasane Nabi nggih kelon. Kula cek mudojaah jajal takokno wong ahli bahasa. Maknane apa? Ya kelon tadi. Mau aku mau melok-melok la alaka antu doji engko nang bar ke fukaran kelon meneh. Aku wis kadung melok-melok. Nabi ya lucu jawaban. Sesuai jawabe wong lanang ya lucu nggih ya Rasulullah perkarane ya nyatane ya ngono tenan. Tukaran kan wae blojo to kan ya. Ana jam tukaran ya ana, engko jam dame ya. Ana lha ya nak rino tukaran ya engko bengi dame. Tapi aja diwalik. Begini tukaran sesuk wae. Wah, ora ana sing elek ora usah dijadwal. Orang begini rong tukaran berarti sesuk ya ora maksudnya nek elek ora usah napa. Ora elek pisan dijadwal. Dadi donya digawe rino wengi nak rino napa ra iso ngamal bengi ngamal terus wali. Awaro dadi ngarepno sapa man syukuron ing syukur syukuron tegese syukur lini mati robbi maring nikmate Allah taala ali ing atase wong fima ing dalem al-laili wan nar.